Putra Dinasti Semoga. Hey! Kurang banyon mas. Nah iya di banyon sih. Wong urung banyu barang kok wis ditutuk. Ya sembah nuwun ngaturaken wilujeng siang Mbak Murti Dewi. Sing siang ugi. Mau macet. Oh macete ra umum mas, ngene kendeng nek kecelakaan dadi yo. Eman-eman motore ka mau ra umum to. Pating klintung. Kuwi yo salah sampean. Lah piye? Ora gelem jikuk dompete. Lah dompete sing jikuk ya terus kepiye to Mas? Wong arep mlaku wae kowe ora iso. Ora iso. Heeh, mesake kepanasan. Lah ya kek panas, dasare iki ya. Lah iya. Kemronggo ning jero. Kemronggo ki apa Mas? Kemronggo ya sumuk rungsang kuwi to. Wong desa kok ora ngerti. Jane ya ngerti ya. Mesake untuk kesehatan anak kita. Oh, anak kita ya Mas. Kapan sing gawe? Gawe rong impi ora dadi. Jeh, sadringipun iki ngucapke selamat kanggo kantene. Biasane mandi kowe? Mandi, Mas. Iki jan mandi tenan mau ya kok padha iki. Ya lek utuh lek mung omah-omah kan utuh. Hah? Amin. Jeh, sadringipun dalem ngaturaken wujung siang kunjuk bodho mateng para tamang kene nurmatan. Wilujeng pepanggihan kalian dalem Murti lumantar campur sari Putra Dinasti. Jeh. Niki nderek tetunggo kagem temanten kekalih ya Mas. Sugeng ngayahi bebraya enggal. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia, ayam tentrem. Iki ketoke ya wis etuk momongan ya Mas ya. Mantene. Gak arep. Ah gak arep. Apa ya? Kayake kurung-kurung iki padha aku iki Mas. Nanti. Hah? Nggih, Pak. Nah nggih sami nu kok. Ya kuwi jenengane bibit sing mandi. Nah iya, cek seger-segere Mas. Lah ndatekmu kok iso kaya ngono ki mergo piye? Lah kowe mbok kapake to Mas nggih ngene kae nu kok ya. Lah kok aku lho. Ah, lah wong anak kita. Aja cocok ngarani wong aku ki. Tak kandhake kok kandha dhewe engko. Mosok kowe iki kok bebek serempetan meteng. Kandhane kok aku ki mau duncali ngono ki wis meteng Mas. Duncali katok wis blending. Nggih diaturke laras-larasan. Kok tak nyuwun bawane panjenengan pirang-pirang dina ra tau bu. Disambi mlaku. Iya. Ana ya. Pengen mirsani ya Mas. Piye Mas? Ya sak tekane to. Kuwi dibayar protes. Kudu manut lho Mas. Kudu manut. Sing arep aku sing mburi sampean. Ora ketok to Mas. Sabar nggih Mas Je. Biasa ya Mas. Kok kuwi aja kuwi wae. Men madolake lho Mas. Suantene gek ora patek apik. Alah garek pirang dina rong dina kase kok ya. Gumblak. Wah, kuwi disi terus aku wis marai kacul. Alah wis ra apa-apa. Aku kuwi panjenengan ki nek nyambut gawe karo kangkang iki sing rukun. Aku ya rukun. Bayaran kok dicowok 30 ya terus piye sing ae gek bayare cek engkon tenteni ndak sore. Kok nyatane panjeri ya tanteke wong loro kok. Ani padha ae to. Kangkang tulu guling kirange ra kompak. Tak kek selawet tak lho kowe. Wah, dicowo. Kayak sebelum bapakmu dhewe. Wah, ra tertib iki. Lah ya nyambut gawe kok sak warga ndah ngirite. Ha iya, oleh didoke kuwi pakne kuwi kangne. Ketok meneh sampean akel iya. Lah iya to iya. Iya, aku tak kanggo kesik ya, Pak.
reroncen melati maleloka tong-tong. Pak Tasiran ampun mirsani ngados ngoten menapa Pak? Kayak main nenggone Pak Tasiran. Ayo sawanen ayo. Kok iso? Hooh. Aku dibayar jane moh. Alah, moh totoken moh piye. Lah penyanyine do njuk ibu mah. Wong yo arep-arep ngono kok ya. Kok aku gak timboi to, Mas? Sampan ramel wae. Sone mati. Oh, dino kae yo tanggal 3 kuwi anu ora nampa metengan. Ora nampa metengan to. Nampane sih. Ya sing ngono kae. Nopone sing prawanan iki lho. Sone mati arjene mati MC-ne. Mati. MC-ne yo anu meremelek. Sek-sek iki cedak. Aja cedake ngono dil, Kang. Rina wengi tansah dadi impen. Aku swara ngene iki terkadang ngene iki ora uman. Kok ora uman piye, Mas? Andani wong tak dum ngene iki ta ora cetha. Ora cetha. Kok iso? Ya bola-bali dikanggoke Kang ning kuwi mau. Oh, ngono. Kowe iki mbok kok ngangsur wae iki sing digarap iki apa? Ya ora apa-apa. Sesuk nek nak serawung sing ati-ati ya, Kang. Wong karo sedulur iki ya. Bojone kakangku kuwi kandha aku. Piye to? Kangmu kok ora mari-mari to ndi ngono. Heeh. Kuwi pancen gawan bayi Mbak aku. Oh. Sesuk nek mulane kok aduh, karo ku takon tertib kowe adine. Alah panjenengan. Paling ora kena dicontoh karo lingkungan ngono. Nah, nenggo lingkungan. Padahal awake dhewe ya urung. Girung iki moto maling kok. Eh karo bapakne kok kaya ngene. Kualat lho Mas Mang. Karo bapakne matak-matak. Nah iya to. Kanca ora bane. Nek ngene iki kanca. Pepuntone tansah diku lei tununge wong manis engkeng mawe lanjut ke langkami Mbak Murti. Matur sampeyan Kang Mas Mang. Ana dibagi.
rasak-rasakne sangganganmu sing kowe mau apa to Mas? Sing di sing keri dhewe kuwi mau mbok coba dibalene digaringan wae. Opo yo teng kae para gerong kuwi. Ora gake. Engko Mas. Pentul. Pentul. Kayak pentile sapa ngono lho. Lah kok marai ora ngono. Pentul ngono. Lah sing marai juragane nek ora kaya ngono kuwi lho saru. Nyatane kowe nek ra metu konoke ya ora patut kok. Apa ya to Mas? Mosok lurus lek benduk ngono yo ra. Ah jan juragane iki. Oh kuwi kan untuk anak kita. Oh iya ya Mas, untuk anak kita kok yo. Apa arti gabuk? Mbak Murti, sinasok.